suwe-suwe. Apa nih? Ini metu, mungkin piye? Aku dadi loro iki metu. Os A A ya ya
Mari kawan kita bergembira, bergembira dengan sukacita bersama Wirong Melaras, jadilahnya Indonesia. Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Sekarang kanan deh, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, kanan dan ke kanan, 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 kanan manis. Jos, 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 putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, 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 ke kiri manis. Sekarang kanan deh, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, kanan dan ke kanan, kanan, ke kanan, ke kanan manis. Klono Sewardana, raja muda ing Ponorogo, siaga ing yuda lawan raja Rai Singa. Ngasta pusakane pecut yayi sama dimat napa sing Prabu sing barok alas roban eloya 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 Karangetan saya rame eloya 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 Sapo iki sandangane. Yuk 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 yuk. Mas operator. Yo. Hoi, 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 hoi. Yo. Os.
Yuk, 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 yuk. Berkah basuki yumon kang becik katite kang ala bakal ketara sesanti rahayu wirama laras tetep jaya. Yuk, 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 yuk. Ayo. Semakin di depan Asik oi. ada Dita Amelia. Febri
Udan kangen Mas. Udan kangen muga-muga Iya. aja udan kangene Aja, yo. sing penting kangen. Iya, sing penting Udane kangen. aja, nggih. J menika ngaturaken sugeng rawuh Pak Nggih. Dokter Inggar minangka Dokter bintang tamu. Inggar, pada monggo malam hari mempersiapkan ini. diri untuk babak berikutnya. J. Mau ngapain Mas? Hah? Mau ngapain? Dia perform apa? Performe? Heeh, Yo barongan. joget iso, Oh, tak kira nek dadi barongan dia. nyanyi iso. Oh, Meneh. apa? Oh ngono. Oh, Oh iya. nggih. Meneh. Request lagu mboten? Oh ngantene pundi? Heeh. Iki salang wis do kumanan demi. Oh ngono. Heeh. Ayo saanenge. Heeh. Nek wis ana demite ya moh baris. Moh. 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 Oh. Ayo ora padu. Oh ora oleh. Ro kancane ora oleh padu. Apa ya? Iya. Nyuwun pangapunten nggih. Heeh, ya. Request lagu Gerigis niki sing tuan rumah. Anjir. Menika sing atur pundi niki kok? Nggih. Mboten. Kok goib, Mas? Oh goib. Masya Allah. Wah. Olah nganggo kuwi penak ya nggo kuwi tarae. Heeh. Wis rasa ngomong, Mas. Mati Oh. ta iki. Gantinan mic kuwi wae Mas, kuwi Mas. Penak ning kuping. Kuwi iki mau ceritane ana loro, Mas. Loro. Sing siji kantut penyanyi sing awan mau. Wah. Ngono kuwi. Rak ngono. Oh, dadi ra ditokke, ndak dadi Mary. Oh nggih. Oh. Mboten napa-napa. Pripun? Ada lomong. Iya. Ada lomo. Heeh. Lha pripun? Omongnya ngene iki iki. Ngomongnya ngene Yang iki. ngene iki. Lah iya. Heeh toh, Mas. Heeh, nyanyi ora? Nyanyi ora? Aku kok nyanyi ora? Oh, request. Apike ngopo aku? Nek nyeleng ya ora mangun Iya. golek. Iya. Oh ngono, tak Lah kira. wis nyate, ning rak rakonangan kowe. Heeh. Iya lah, Jan. Nggih menika pundi Mbak? Manten Heeh. kalian Mas Pengantin manten. kekalih. Wah, alah. Ya mbok ya mau. Ngerti Oh, ya aku Jan. kok ya le lancang Mas takon Mas saking anumu ya Oh, dipasang lho. Alah ya, aku ya Kurang lancang. apik Wis piye? rasa ngomong Mas ngono aku Wah ya iya mau. ngono. Ngerti ngono tak Tarahe ngomong ngono. tekan bubar. Lah kene tukang sone Mas. Oh, rak ngono. Ah. Ayo, mriki Mas. J. Ayo. Mas Krisna karo Mbak Diah monggo. Yo, bareng-bareng. Sama wae ya, ping pisan ning mobil tuh. Ya, apa Mas? J. Geriges. Aku kira duwe sinyal ning kene iki Oh, Mas. oh Ya ya, Mas. ampun. Ning kene iki, Bung Jan. browsing ora Kene wis iso. mlebu perindapan urung ya? Ya ampun, Jan. J. Wong nggo wifi. Apa Mas? MBG Audio. FBG. MBG Audio. F MBG MBG audio ra penak ditebali. Heeh. Anjing. Iki nek ra penak ditebali tenan wong sing duwe ya sing digawe. Ayo sumbangan to. Heeh. Ini dilalah ya lumayan. Cik lho. Heh? Ya, gerigesnya nanti ya Sontek Mas. mati. Bapak cewek ya. Iya, heeh.
Tegal Wirama Laras. Sandika Kanyakan Selesya Ditalan sing tak liwati iso nyanding sliramu paribasan turuk lesetan urip mung tansah bapak sobat Wong bagus tak ateni lilane wong tuaku nerima kowe sing sabar ya tresnaku ing dambe mburi bakal dadi duweku Duh Gusti sing tak puji paringono dalan kanggo tresnoku Zai Tegal Wirama Laras semakin di depan yuk abote wong nandang tresno tak belani nganti tekan pati tresnoku mung kanggo sira kusumo bagus sing merati awan bengi rapi solali tansah eling sliramu nganti kapan aku ra ngerti iso nyanding sliramu abote wong nandang sutra tresno Yo. tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujono tansah ira aku wong durjana kawan turu tansah klisian paribasan mung klesetan paribasan turu klesetan uripku tansah cedak pacoban wong ayu tak enteni lilane wong tuaku nerima kowe sing sabar ya tresnoku ing tembe mburi bakal
sugatan seni jadilan Purwa madya lan usana mugi manggiya basuki Os ya kanca do premio pesani pasukan tani kageca jadilan kita wiramalan jadilan kreativitas sakmanya wiji Yo konco Pesani pasukan tani kang sekeca Sekeca Wiramalan Jomolan kreasi kang saya wiji Ayo Yo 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 Ayos Sik A 1 2 2 Cik lo ha Cik Ye Cik lo ha Wadya Bala Sigra Amakarya Tansah tali mutasi kro anggepiro Kempul manggung klong bende angawe Was semundel aku merasa Ya Yo kumandang suarane tulan tulit kapena unine
kanca padha mrene yo nonton jadilan irama laras Suara suling kumandang suarane Yeah. suarane Ya. ya waru doyong doyong neng pinggir kali ayu mebleng tak
ngenteni ora bali-bali tuku ciung sak botole papa turu ketok kondalan Waru doyong mas doyong ning pinggir blombang ayo mobleng tinggalan jagang ngelani uwong iso gambang ora iso nyoleh iso ora iso nyanding yo awas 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 yo yuk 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 oi oh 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 hae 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 Yuk. Es, es. Iya, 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 aduh iya. mas manten bisa nyeleng ayo Ha, ha, ha. Yuk, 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 yuk. Oh, yuk. Oh, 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 oh. Es, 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 es. Oh, es. Entek golek teh, meneh golek teh. Oh, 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 oh. Iya, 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 iya. Yo. Ngatene iki. Hasik, hasik. Yuk, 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 yuk. sorak-sorak suarane gumoro sorak-sorak suarane gumoro budat yo niti turangga asale saka Jatilan Tegal Iya, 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 iya. Yo, Sandra yo alon-alon. Iya. so bablas Ces.